Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Bang Krisna. Oke. Menangnya. Wah, adik lagi sakit batuk, dia malu. Gak mau. Batuk ya teman-teman. Kita jalan-jalan ke rumah sebelah, rumah Mbak Wasti ya. Lihat Mbak Wasti lagi macul itu kelihatannya. Sambil ngomong si kecil nih yang lagi batuk nggak mau turun. Yuk ikuti videonya sampai selesai. Cus. Lari. Ayam. Ayam. Oh. Mbak Parmin lagi ngepok ya. Mbak Parmin lagi ngarit. Parmin lagi ngarit. Marono. Adik kayak batuk ya dek. Adik lagi batuk ya. Sesuk njaluk gendong ae. Pintunya ditutup. Pintunya ditutup. Pintunya ditutup Mbak Wasti. Wong ini gurih. Mbak Wasti. Wong ini gurih. Yuk delok yuk. Dia Mbak Wasti. Oh. Oh Mbak Wasti. Mbak Wasti. Mbak Wasti kayak macul. Oh, Mbak Wasti kayak macul. Dereng Mbah cek watu ae lho. Lah iki njuk gendong iki lho ra. Jeluk gendong terus ya, Mbah. Wah, wis duwu macul sekesuk iku. Oh, dek sore kalau iki mau. Oh. Anjur kencur. Ya. Oh, kencur lho. Alah mbah ceblok. Iki kaya ngene pahane. Nggih. Iku sik ngono. Yo orang pati tuwek rada kuning-kuning sithik-sithik lho pahane. Pati ya ya. Nggih, Mbah. Batuk dekane kake lho. Ki watuk nggih. Barasane le. Disire tak obat tebas obat neh. Yo. Tapi usum, Mbah. Usum. Yo. Anak kancaku ning yo. Dok. Sampai watuke. Do watuk panas. Jadine mati lho le. Gedhe. Iku pati mayung dhuwur. Oh, alah. Kae makane mak pun keri yo yo. Nggih. Ini kebun nih Mbak Wasti. Mbak Wasti lagi macul-macul melanjur kencur dah. Pelemnya dinyang 70. Ya moye. Ndi ndak wis woh Wah jadi ngono kok. Dadi ceblok nih kok do ceblok. Oh iya. Do ceblok lho Mbak. Oh lah pelemnya cilik-cilik Mbak. Dhuwur ya wite. Lho iya kae pangan kekes lho Mbah, dhuwur Mbah. Kuning lho. Pangan kekes. Mbak Wasti matuli samene. Kukuruku leme tinyang wong Kemperinget Mbah. Dan karo olahraga. Bawa sih karo olahraga le macul. Ayo, Den tunggu niarsa macul Mbah Wasti. Boten. Lah buwe cek jemuri baju. Iki gedang apa Dek cilik ini? Lho gedang apa Dek cilik? Susu wayahe lah nggone kuru. Tasok ngono.
Ayo cungkring witera sehat Ya. gitu. Witera semua. Apa dia bener? Kucing. Boleh kucing. Wae kawin. Ayai kawin. Golek keringet Mbah Wasti. Mbak tanduri lombok, Mbah. Ini sebenarnya betul ini. Enggak kencur tok, Mbah. Soalnya iki sabulan. Iki kan wine sangko. Kondi. Ya kuwi nggone dhewe tak jeboli. Oh. Gon kowe tan mah tak tanduri apa jenenge? Kunir putih. Kulit putih ku ya nek kok. Panggone Nur. Lah iki kok nggone Satya. Dadi ambyang-ambyang sak mbok. Dek, kita susu loro ka dicuri sak kresek. Mari. Golek obat. Apa jenenge? Kata sapa lho? Ora betul. Gopo ya, Ki? Digo tampa siti kae, setune loro. Obat tetes. Iya. Apa jenenge apa ngono? Hagi. Ya ora ngerti. Oh, apa sing iki lele. Iki jejemur kumbal. Jamblok ae itu. Aduh, alah. Kemari nang. Loh, jamblok ae watu sawah itu ora penak. Jalan-jalan nang kebune Mbah Wasti. Delok Mbah Wasti macul. Mandori Mbah Wasti macul. Ying hijau. Gendang terus nggih. Damari ya le. Damari dan sekolah nggih. 2 hari enggak sekolah ya. 2 hari. Iya, ndek iki ning Segara Biru Mbah jane lagi ya. Loro ora melok. Lah yo ayo jalan-jalan mah. Batuk deh. Gak melok Segara Biru dinyi paut mandian nggih. Paut mandian ini Segara Biru. Akhirnya ya izin. Nah ya. Dingin dipijet no barang. Ya dingin kae nangis ka dipijet besar pinah kae. Nggih. Mau rumah makan pitik barang. Yes. Lah piye gendong ini piye? Nek waras sedulanan ae. Lagi. Gabejan. Wis tak mantuk sik, Dik. Makan pitik. Terus ke mak. Kita galane Mbah Kong iki. Galane Mbah Kong ditanduri telo. Minyak iya, tanduri minyak. Karo ngarep kuwi ditanduri telo rambat.
nek nggo rambanan kulupan sego pecel ya. Ini dekat sawah. Ini rumahnya Mbah Wasti ini ya. Tapi tidurnya ikut anaknya yang di sebelah. Itu rumah anaknya yang di sebelah. Mbah Wasti masih saudara dari Mbah Puk. Yuk pulang yuk, rumah makan pitik. Pulang. Ya, terima kasih sahabat Bang Krisna Oke yang selalu bersama, selalu setia di channel Bang Krisna Oke. Terima kasih untuk like, komen, subscribe, dan share. Semoga teman-teman semua diberi rezeki yang banyak, rezeki kesehatan, barokah, dan sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sukses.